Iki munguti ning pasar Cawas wengi ya, Nduk. Jan elak. Rangkepane ireng. Pamintaku. Mas, kita lihat kemesraan kita berdua dari sana coba. Ayo Mas, disot Mas. Tipine sebelah. Iya. Tukang-tukang buri kayak pengen loh Mas. Anima situasi. Kapan meneh ya Mas? Iki live streaming lho, Duk. Gini Mas. Buntutku. Ya Allah, mulata buntutku dipotong sithik kira semprowanget ngono lho Mas. Ya toh, aku anggere ngene iki. Diguyu Bu Marni isen lho Mas. Kowe iki lho. Aku kuwi anggere ngene iki grogi lho, Dek, anek tipine. Aduh runtut tansah reruntungan ing sarina jane ya cepet Piye? jane ya cepakane wis enek lho wingi yang Heh. terus meleto ngono kuwi. Petro, tak omongi janur kuning ki neng grup ki nek latihan ki sirku tak kon liya dina. Dinane neng grup tak kon ganti. Men iki admine grup sapa? Aku. Lah ya kowe iki tak omongi janur kuning nek latihan aja malam jemuah ya, Truk, Petro. Heeh. Itu buat aktivitas lainnya. Karepe dina apa? Ya manut. Satu minggu tanggapan. Malam jemuah aku dinas. Dinas malam. Dinas aku ora, saiki aku kerja, Len. Oh iya kerja ning sawah. Aku nek ora wis pindah, saiki aku pindah dinas kesehatan mangsamu. Puskesmas, Uduk. apotek, Uduk. rumah sakit. Iya. Pengen ngerti? Heeh. PKU, Mas. Cek tak urus. Rumah sakit teng. Dadi ki nyanyi ngene iki gur tak nggo samben. Oh. Dadi kula niki nek hari biasa mergawe wonten dinas kesehatan, Bu. Teng rumah sakit, Bu. Nggih, tem PKU, Mas. Iki kena pasal ora tak terus, Bu. Umpama tak selesai kena pasal ora, Mas? PKU. Ya, puskesmas. Ora, wis rumah sakit umum rumah sakit. daerah kuwi. Oh. Bagiannya tempeli, Mas. Bagian Mbakku sik tak urus tenan iki. Bagian Kae lho, Mas. ngetok, ngecap. Nyetempeli ya lho, Mas. Ing sarina ajur kabeh pemalan rombonganku. Ngene datan kinggang sarambut. Ayo ke idalan. Lamun adoh sageding ngaji. Kalau Mbak Apriliani, Mbak Devi. Mbak Devi iki jan nom-nomane kowe banget lho. Aku ya, Mas. Heeh. Tapi kayak beda, Mas. Bedane. Nah, iki ki nekait jelas joji senanggap janur kuning. Lah kowe Lah kuwi tamune jo kabeh lho, Mas, pas kae. kok iso? Jo kabeh kok, Mas. Oh, nang kantor RW kae ta? Iya, Tatre. Oh, tangkepan, Bu. Garuan, Bu. Pangapunten. Iki ana Mbak Devi. Halo, Mbak. Oh, hayune, Diatur Mas. resik. Wah, Mbak. Heeh. Wah. Pon Mbak aja sese, Mbak. Ampun, Mbak. Pon, Mbak. Alah Mas bilang cemburu kur ngono Alah, terus di ayo gendang. Sintek. Aku biyen ya wis tau, Len. Nah, pertanyaan bagus. Gur neruske wis ping pira? Apane?
Sadurunge karo tukang son kae pira? Lho ya kari ngitung to Mas, wong kene iki wis SMP lho. Ya. Sampun manak pindho. Hitungen dhewe. Yen cedhak tansah mulat sida asih monggo Bu, santai mawon Bu, ampun kata-kata nggih Bu, mimike sepatok. Nyuwun apa Pak? Oh belok. Iki kok ya sok kenal lho Tak Mas. kira kancaku mancing kuwi ngawur. Petroki kandhani ya tembak lho. Kancaku mancing. Ya. Pindho mimi hamintuna hayo mas bareng hangayai wajib dan mesem ayune ya Allah bojoku Sing nomor pira Mas? satu dan selamanya. Iya. Sida asih bebraya Yo dititibake apa ngalamune ngati? Genjuk dumateng tamu undangan ingkang nembe rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Sugeng pepanggihan Janur Kuning Entertainment ingkang dipun sengkuyung Labib Audio dalasan live streaming cerah foto Cijantung Indonesia. Karo Mas Gilang kae dari wajahnya terpancar kebahagiaan tenan kok senyumnya Mbak Devi manis mempertandakan bahwa beliau berdua ini bahagia beda karo senyum-senyumnya wong mburi kae Mas ketok angsurane oke tenan kok apa meneh Santi ki wah piye bener-bener apa kok go Santi lho anane gur curhat ning sampean Mas wah curhat apa? Jam 2 bengi iki lho telepon. Jam 2? Telepon. Bahas apa? Rahasia. Hanya kita berdua ya, Dek ya. Alah kono ki ya wong galau, aku ya mudeng kok. Tresno
Dumateng para tamu undangan Bapak kalawan Ibu. Atas nami keluarga ageng Bapak Wartono Dalasan Guwarni, monggo dipun rahapi pasugatan dedaharan ingkang sampun dipun ajumawesaken kanthi lelegan ingkang semeja sinambi hamirsani kridaning Janur Kuning Entertainment. Niki wau Bu Marni tindak pundi nggih? Berita kehilangan iki. Oh, tak sadar. Lah tak kira. Oh, ngerti aku. Oh, alah Mas wonten ngajeng. Lungguh ning kono aku ngerti maksudnya apa. Pripun? Wedi karo pelakor. Kok wedi karo aku lho. Heeh. Iki kan Bu Marni nggih beda. Bu Marni? Durung. Oh, masih mempercantik diri. Ditengok nggih Bu Warni nggih. Lali aku Mas. Ora apa-apa. Gak apa-apa ya Mas. Wis biasa. Jenenge urip mung sedela wajar nek lali ya Mas. Ibarate mampir ngombe ya Nduk ya. Mampir ngombe ya mampir goput barang nek aku. Takono Mas player kae. Tresno kang satu. Aku ngerti Bu Warni. Piyayine sing endi Jal? Aku ngerti. Mriko wonten ngajeng kita salim dulu. Iki karo Bu Marni sik. Nggih. Iki alhamdulillah ya kok tanggaku dhewe. Saking Cawas. Piyayi Cawas. Kali apa Mas? Penguasa Kali Dengkeng ya. Kali Dengkeng. Cawase pundi Bu? Siang Bu
Walah. Ngendi, Mas? Jentir. Kentir. Alah jentir ki jagalan ngidul nduk ngelengkong ngetan. Tak kira kaya aku kentir. Ngono krunguku mau kok. Kula saking Tirta Marta, Bu. Kidul Posis. Ini karo tangga perkewuh ora Mas nek nyuwun Mas. Ya ora wong jentir ki walaupun amit sewu papan pegunungan kaya nggonmu. Saiki bangunane jos tenan. Oh, kaya Tawang Mangu nggonku ngono kae. Ademe ya ngono kae, Nduk. Ademe sami, Mas. Biyen aku senengane munggah sambing kae, Bu. Sambing kae wah dolanku biyen. Ngapa ning kono? Deruk apa wetruk? Pacarku ning kono kok ya. Sing kae to. Wis ra ono. Iya, aku sabar ya Mas. Ya Allah sabar. Demi Santi seorang wis. Gek ini jare Pipit. Pipit nonton lho. Wis tak pegat. Hah, wis demi Santi. Pilih kae. No comment Mas. Teko ngendi ki mau Mas Tris? Kaya Katur dumateng para lenggah Bapak Ibu, sampun katuraken langgam ngalamuning ati. Saben dina mung ngalamun hangen-angen mreng wong mandis harap urip bebarengan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang ati kurang bisa Saben dina wong ngalamun jroning sepi sampun amung tansah katulung wewayanganmu Kang Mas linalitan bisa lali saya hangrem rujet ati lelewane wong banding
saku mendil ing padang ing netra tenan kok dik yen katresnan sejati ora bakal ilang sak lawase ben ora ana tetep digoleki ya meskipun kok kuburane. bar kuwi padune aja ta mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk lan katresnanku tak korbanake jiwa lan ragaku ngaturaken sugeng rawuh sugeng sonten dumateng para lenggah Bapak Ibu tamu undangan atas nami keluarga ageng Bapak Ibu Sohibul Hajat ngaturaken agunging panuwun mrih rawuh panjenengan sami tunggu pangestu mugi-mugi risang pinanganten kalih Mbak Devi kalawan Mas Gilang dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sing sayok sing rukun linalitan bisa lali saya hangrep rujet ati lelewande wong manis tansah kumandhir ning padang ing netra Nduk ragil sing ati-ati wong kowe iki ya status isih perawan nibakne katresnanmu aja kursak ndengah wong ya nduk ya ora Kang Mas golek bojo ki tukang syuting lah nyapa kok dadi Kang syuting nyapa ben tenang apa tukang Mas syuting iki wonge perhatian ya enggak ya Mas Kang syuting ki senengane enggak cuma buat satu hati nyoting kene ngono kuwi ya ora
Yo. Ora Mas Bom-bom iki. Mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk lan katresnanmu tak korbanake jiwa lan raga Nggih ngaturaken sugeng rawuh selamat sore kepada Bapak Ibu tamu undangan yang sudah hadir. Alhamdulillah.